anu lagi nyipta keneng ranjeng tapi kemenusan. Kemenusan itu berarti ke poruan yang menusa. Oh, nggih, nggih. Ketumbuk yang menusa lah. Ketumbuk. Akhirnya teng rekopin teng ranjeng. Ranjeng. Ya termasuk rentetane Sunan Kalijaga lah. Ranjeng kan asale mone arep gawe ning Gunung Jopo. Datang akhirnya ini pono kemelusan si dalam enggak ini nih gerade. Seniki anane mung kayak goyor-goyor tempatnya. Dipun sehat sah. Alhamdulillah. Apun ten iku lah saya kumambang. Kumambang di bade teng candi Susukan. Nah kata saya kan mungkin kulo pada tembikau kan bawten wonten atau sini kuno boh mungkin wonten tata cara nopo makam makam niku makam mesin dan kulo pada yang terlalu paham makam mesin dan mawon menawi kulo pada mereka nih kisah nih ki make isu batas kaptos niki makam niki makam nihi makam niki niku anu ikin neng sisi wetan niku sisi dulu ayu benda iki wonten makam. Niki ngalor. Makam terus ngalor niki dan ning kilen mani woten. Ki santa tiba Yudra Kamal anggota nama sebagai Ridayat. Ditulis mon keng. Iya iya. Pun hadiah patehan niku. Nggih. Jelas alamat. Padahal tiang cakep tapi dari kaum mriki mabangan cakep gitu tapi kan buduannya sih enggak bilang nggih sinten mawon Pak Kyai Salda Dipa Yudha Krama Mas Mangku Wirdayat Ahmad Jailani niku jerene sesepuh niki sing paling tua mamon termasuk para ulama una jerene sesepuh ulama wong niki setiap masa waktu ye, ayong jarang-jarang telat tung-tung nang dia Fatihah ikuteng berikutah. Mulane selalu apal. Atus niki wonten keterangan pinten-pinten tahun pinten-tahun pinten zaman pinten menurut keterangan nggih. Kabeh jere kabeh. Jadi awal-awale pelaksanaan ge lantas ngerti tuntase wektu makomna langsung. Jadi wong sing seprene sing sa gamblange kula niki jere kabe jere ni wong tua ya jere ni wong tua jere jadi rentetan jere itu wis pirang tahap lah wis beratus-ratus tahun ya usah kaya umur wong diantara ancar-ancar Rasulullah sudah telu bakat anak sing lebih katakan sampai patang periode limang periode kan wis beratus-ratus tahun di tapi jere kabe. Niki wonten kula mireng cerita bos niki candi Susukan niku candi Jalal candi Pangkuan niku candi Estri niku lurus mboten wae terus niku ya Jalal Estri neta niku menurut tatanan sifat penjelasan jadi karena anane rentetan hubungane ulane hubungane anggar jurusan Pangkuan karo Susukan ke kayang satu arah datan tengeriku anak jurusan sing kereta A kereta mriki langsung latan mriki kuan ikut cara hubungan apa ya urusan batin wis satu arah kereta A sih wonten napa Pak mriko candi apa ya Kanjurawis napa Kanjurawis Kanjurawis ikut masuk ke desa apa lor kereta A mangkap prajan nggih tapi yang ada di kereta A niku ana watu gede engko ana ana riwayat iki ana makome ya sisi lor blok wetan tapi ngetan ngalor titik gua ada waktu gede nih kono lah gue ngono anak cerita gue ngun makom om jadi ngetan gue gawe apa ya jalur-jalur urusan batin jadi para sesepuh gue hitungannya ngutama kena urusan batin ngetan anggar secara ilmu puna gue sing rentetan seperti ini gue yakini anggar lewat dari Fatihah berarti bener cara agama ki bener nggih. Berarti wonten hubungan niku kali niki. Makam niki nggih wonten hubungan kali candi Susukan niki. Wonten anjoge maring wis apa kan ibang kuwan apa. Kados niki male wonten keterangan bahwa napa
Candi Susukan niko kados dados pagere ranjing. Angger ngomong pagere ranjing nggih, Allah alam niku kenyataane mung karena ana rentetan urusan batine ranjing. Dene ku ta urusane batin spiritual nggih, Mang. Sebab pagere ranjing ki menurut penjelasan kemen ramane jelasna, ki anone sing nyiptakna. Ranjing kan asale mune arep gawe ning Gunung Jobo. Datan akhirnya ini kono kemelusan si dalan enggak ini gratis. Sing damel sinten kados sepak menurut cerita nih kok. Sing damel nggih ranjeng nih kok. Ah nggih ranjeng ye matingin atau kemote mungut. Mungkin ramane sing jelas guna. Berarti kados e wone padha didamel teng Gunung Jobo. Gunung Jobo asale. Gunung Jobo sih teng wetan sih Jampang. Wetan kidul Jampang. Niku sih teng mereka wonten apa, Pak? Saniki niku teng Gunung Jobo niku wonten apa ne? Saniki anane mung kaya goyor-goyor tempate. Jadi tempat lemah-lemah niku. Lemah kaya goyor-goyor akhire jerene ramane kuwi ning kono karena ciptaane waktu kuwi kemenusan. Jadi kan akhire iya. Jadi ono goyor-goyor tapi goyor-goyor ora dadi ranjing ora. Sebab niku wonten tiang niku ningali badhe dambel ranjing tapi wonten menungsa niku napa pripun? Anu lagi nyiptakna ranjing tapi kemenusan. Kemenusan niku berarti ke purwa nang manusa. Oh nggih nggih. Ketumbuk nang manusa lah. Ketumbuk akhirnya teng mriko pindah ranjing. Ranjing. Ya termasuk rentetane Sunan Kalijaga lah. Tingkatan yang para awliya wis segala bidang nggih urusan ora diutama kena jadi utamane urusan akhirat termasuk pangan minum turu kepira awrat men urusan umume manusa kuwi pangan minum turu wis sebagai dasar pokok nggih umume manusa kados kula kan kesehatane manusa lewatnya telu gue mau kan mangan minum turu luasa ya sehat tapi yang ada salah si jine orang leluasa kurang kesehatan berarti sing sering mau fatihan apa terus pundi? Wah wala fatihah lebih utama kapan diwaca kan bawa ningkat nih hati apa fatihah utama khusus penyuwunan gue iya kan nambu dua iya kan setahinnya diwaca ping pitu berarti diwawas ping pitu makin sampai dilanjut malih langsung tapi saat sampun mau ping pitu niku kulo nyuwun hajate apa? Ya hajat kepentingan dunia lan akhirat terus dilajeng malih sampai rampung inti sehari ini bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim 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 iyaka nabdu wa iyaka nasta'in iyaka nabdu wa iyaka nasta'in ping pitu karo ning ati ki nyuwun kepentingan dunia lan akhirat jadi akhire anak keutamaan sing nuntun dan iki sih teng mriki mula mirang teng candi Susukan menika kangge kumpulan para kiai napa niku lan napa kumpulan lan riyadho tapi laku mungkin puasa teng mriku niku leres napa mboten niku cara riyadho ta ya wajar nggih dadi cara gemen kuwi padha nyepi oni bono kurang sampai pitung dina pitung bengu isine dikir tok mi bono karo puasa kuwi jaman sing dingin kuwi sakan delak plak nang iku kuwi oke ngene iki janda tipe itu kama anggo dana wasa kuwi daya ama jelani kuwi termasuk sesuai makom jadi cara lihat daerah ki penusupan dudu susukan tapi penusupan oh candi niku jenenge candi penusupan jadi yang cara daerah dia daerah Jawa Barat napa ini kayaknya anu ini penusupan mulai ini gak disini orang paham jadi kita menonton penusupan ini karena orang paham tapi ini yang terkenalnya kan susukan tapi yang ada orang Jawa Barat kan ini terkenalnya penusupan tapi yang datang ini masyarakatnya ucapannya susukan tapi yang berarti menawi badai puasa wonten nih kawan wonten apa bersin apa mungkin apa tanggih pada tahlil gih tahlil dah biasa begini pada tahlil maksudnya masyarakat niki pada mereka setuju nongol yang syaroh dan syaroh ya harus tahlil begini pada syaroh berkumpul aku setiap badai puasa badai puasa pada biasa nih pinten bar anu bariaya oh bar sholat itu mereka nonton niko terus langsung pada
biasane secara adat e. Nggih. Iku sih nawi wulan sura katose kula mireng teng wulan sura nggih wonten tahlilan teng mriku. Wulan sura ya sakandu utamakna sih. Iku biasane tanggal pinten, Pak? Yo tanggal pinten? Tanggal 10 sura. Mas 10 Muharram nggih. Nggih. Kula kaya senane niku. Tapi niku makam teng mriku niku termasuk para kiai niku dan makam-makam niku berarti wonten mungkin wonten hubungan kali tiang mriki napa pripun, Pak? Mungkin nggih sesepuhan apa mbah-mbah tiang mriki saking mriku. Agar menurut keterangan kewajaran nggih, tapi kan anane wong sing padha ngerti paham jere tibang-jere iki wis ana makam. Wis ana makam dadi makam ngono kuwi keturunan sing keri ke wis ora ngerti maring asal usule opo tema pemenane dadi anane penjelasan tok anggar ki sande di bae ta kama nggawa ta nama soal wirdayat amen jelani kuwi termasuk ke sesepukene sih. Sesepukene ciri tipang jere penjelasane dua be inti sari ucapan gue asal usule sing wong sing seprene ki menangi penjelasan itu. Jadi waktunya makom pertama gue mau wis beratus-ratus tahun sih. Jadi ucapannya jere tibang jere. Lah mengko bisa kenyataan lewat tatanan gue lewat tawasul.